Ugyan panjenenganipun saking Muspika Kecamatan Dayam ingkang tansah kawula hormati, panjenenganipun Bapak Kepala Desa Dayam soho sak perangkatipun ingkang tansah kawula hormati, panjenenganipun Bapak-bapak anggota Limas soho keamanan ingkang tansah kawula hormati, sesepuh agengi sepuh ingkang rawuh ingkang tansah kawula hormati, Bapak ingkang kawugan ingkang menggugati panjenenganipun Bapak Jumadi dalah Ibu Eka ingkang tansah kawula hormati. Ing minangka kula dalu niki wakil saking panjenenganipun rombongan Reuk Singomanggolo, dalu niki sengaja tinimbalan kalian panjenenganipun Bapak Jumadi minangka badhe ngibur dumateng panjenengan sami. Panjenenganipun Bapak Jumadi inggih punika Mahayu Bagio netakaken ingkang putra ingkang nami Muhammad Arkan Nurdaba Pratama. Kula sak rombongan Reok Singomanggala nderekaken muja-muji syukur dumateng arsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugia putranipun Bapak Jumadi ingkang nami Muhammad Arkan Nurdaba Pratama dados larik ingkang soleh tuhu bekti dateng tiyang sepuhipun kekalih, tuhu bekti dateng agaminipun lan gurunipun, tuhu bekti dateng pemerintahanipun negari. Reok Singomanggala ingkang dipimpin kalian panjenenganipun Bapak Sukoco ingkang dipun sutradarai kalian panjenenganipun Bapak Solikin, tata pengrawit ingkang dipimpin kalian panjenenganipun Bapak Sotar, waranggono inggih punika panjenenganipun Dyah Ayu Sinta soho Dyah Ayu Nurul. Dalu niki makaryo sesarengan kalian sistem kami inggih punika panjenenganipun Bapak SKR. Dumateng para bapak soho ibu penggemar Reok Singomanggala, niki kasupan kalau aturaken tata syuting inggih punika saking panjenengan Bapak SKR. Dalu niki badhe ngaturaken irah-irahan sepindah tari waruk kaping kalih tari jatin ingkang angka tiga tari kiprahipun Bujang Ganong, ingkang angka tiga Kuda Turaga Putri Persi Tulungagung, ingkang angka sekawan inggih punika tari Turaga Putra Persi Bojonegoro asli kasusul kalian Celeng Serenggi dan dibantu Barung Nogo, ingkang angka gangsal inggih punika kiprahipun Dadak Merak. Menawi wekdalipun tasih ngijinaken badhe kita tambahi malih mekaten ingkang saged kawula aturaken dumateng para bapak ibu sekalian, menawi mangke anggenipun masuk goto pagelaran dalu punika Reok Singomanggala wonten tumpang sunipun kesalahanipun olah tingkah ingkang nuju prana kula wakilipun nyuwun agunging samudra pangasami ingkang sak kathah-kathahipun. Kula minangka wakil saking panjenenganipun Reok Singomanggala menawi anggen kawula matur kirang sopan santun saha tumpang sunipun atur, ugi kula pribadi nyuwun
agunging samudra pangasami ingkang sakathah-kathahipun. Wasana saking kawula kula akhiri. Matur sembah nuwun. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Ritual atur sesaji kawiwitan. Mandeng yang pucak pucuk ing krono anut jroning kayun saperlu ngeningake cipta rasa kang bening kadugaken pengarsane Gusti Kang Maha Agung supaya pagelaran alu puniku mugi kalih lir ing sakti kula ora ono ruhing apa-apa ya di ayo di manae pasto dili-dili saya anget bumine saya mangkeret gunung-gunung padha mbledhos rop sitem permanem tatanono sebawane walang alisik gegodhongan tanubah samirono kalungan wesi angin danten lumampah bawa kapiarso amung lamat lamat suaraning gending kang nyambut kardi hukumane rapi so atil lir kumilir si jeming suasono jagat saisine lakuane podo katon lamerisan opo ingkang ngatur toko sesaji pasar ilang kumandange katon kumelun pupu sing aseping dupo kang kumelun kang gandanya mengambar ambar arung kendono murdi wong tua ilang tua
ngebaki sanggar pagelaran sanggar pagelaran agung abdi boyo pancen ingkang ngamung dados layap lieping ngrusuping ngrasa sejati lambaing para pingsang opo kang wonten satengahing papan pagelaran kang katone mandekani pagelaran lampahing para buta-buta ingkang lagi ngayahi wajib ing dalu punika saya anget sesarengan reok sumanggala mugya inabulan rahayu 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 kang pinanggi manungsa sami kuatos umelun kuku sing asepeng dupa angepai sanggar pamujan lampahing para risang bapa ingkang saluku tunggal pelik pati marang Gusti ngadeg anutupi babahan hawa songo hukumane rapi sa mandeng pucak pucuk ing rono anut jroning kayu jahil tekesi karep kang lagi sak jroning pratumu sing apik padha ingkang bebasan mati sak jroning urip urip sak jroning mati kang amung dasar layap liyeping rusuping rasa sejati mugia reok sing manggala pinaringan rahayu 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 saking dumadi pancen nyata kondang kaluka Anda
Sandra Cekoto sesaji memuji marang Gusti Kang Maha Agung. Mugia bisa nolak sekabeh sukara prih rahayu rahayu saking dumadi. Sang popo ngadek cecek koneng sak tengahin palagan katika gembal pusoko kangaran cemeti sampah imak cemeti senek blak ing awang-awang suara nekat yo suruh begitu ngotok cecek katyo tugu wocotan uwal saking bumi Bantolo coba tika gembalasto kekalih kanti ipat-ipat katon kumlawe ngajam bilahi miturut pakemingkang sampun lumampah lan pakeming carios ingkang sampun kasuwun perbawari cemetila pun sineplak ing awang-awang jumeglar suarane katyo guru kunito pada kabar suara nekatin dano dining atmojo sanggar budoyo waroko singo manggolo hui lo ono pepasan toyo pakuasane cemeti lampu sineblak ing awang-awang langit sikar tadi merapat gunung cukruk segara asap jumudule cemeti kang agiri-giri tadi goro-goro ing sejati ditutu cemeti kang kapiarso ing tengahing gelanggang kang tadi goro-goro lan giri-giri ananging ipat-ipat lan tali ati pangarso jalmo manungso kang kudu den waspadani kakabarake suarane cepet ikang kaping pindho kang katindakeng dening atmajane waroko singo manggala wey yuk lamun kabuka lan kawedhar pekoros rencana saka wetan lan kulon Bali mring hoko kayangmu lamun ana sengkala saka lor lan jagat kidul sira Bali aja tumama mring ingsun Suratira Jaya ning rat lebur dening pangastuti becik ketitik ala bakal ketara sapa natur citra bakal nebu bendu sapa kang nandur becik bakal mulya wekasane waroko singa manggala
menika swarane cemeti kang padhe kapiyarsa menika kang pamungkas bisa den arani Aji Pamungkas. Bisa den arani Aji Pamungkas kang ateges pertandane lamun katrucut luput kadang kawula seni kirang hanuju prana. Kirang tata subasita. Kita sak kadang boten sanes amung nyuwun agunging samudra pangaksami. Ngantos paripurnanipun pagelaran kagem para pamirsa kagung saha putri kang satu bekti ing kautaman jaya jaya wijayanti kalis ing sambikala waraga singa manggala hoi paripurna anggini pun risang boko hanya balok sang kusoko kang wujud ing papat kiblat limo kang panter mugia bisa nolak sekabing sengkolo sinambung risang boko sami hanya belakang rasa pisang temat oh oh ho ho oh oh yo lah ho ya hoi ayo ho ya ho hi oh oh ho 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 ye oh yo lah lo yo oh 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 oi ih ah yo ah ah oh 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 eh yo ah ho ah oh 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 eh ya oi wah apa saman oh hoi hoi oh hi oh ah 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 kaya kewajiban ing kalu punika boten sanes kita sapa janji donga pangestu kagem panjenengan sami dumateng para wiyarsa kagung semana putra mugia tansah rahayu rahayu kinanggih iki para kadang sedherek kagung swara putri sugeng binarak sugeng hayu rasadi kados sepakaten ritual artur sesaji katur kagem pancen sami kasusulan dicara salajengipun tari warok